Iya. Oke nek barang lukisan. Yo, asik bro. Wangun putra Indonesia. Pak Jumari monggo. Monggo Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Prasadyana prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. kowe aja kumalungkung. Iki Iki kanggo durung rampung. Dilomati Mas Prabu Kamosetno labuhing wana segara. tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat tenan lho putra ratu Prabu Pengidamarmaya duwe aji sakti Bandung Bondowasa Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa Ya Bandung aku duwe bebono. Apa, Dik? Candhi Sewu suwengi kudu dadi. iya jonggrang panyuwunmu katuruti langan putra lho iki Bapak Jumali luar biasa. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal aku nandang kasmaran. Waspadana prajuritmu palaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Kowe aja kumalungkung. Perang iki Perang iki kanggo durung rampung. kula pati Melati Mas Prabu Kamosetno labuhing wana segara. tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Prabu Pengidamarmaya duwe aji sakti Bandung Bondowasa Rara jonggrang manuta sun garwa Iya Bandung aku duwe bebono. Candhi Sewu suwengi kudu dadi. iya jonggrang panyuwunmu katuruti Nggih Bapak Bapak Jumali. sampun. Rara jonggrang sampun Napa malih Pak?
pernah duet karo aku Pak lho. Untung monggo Pak Untung. Nggih. Semonto apa kok cepet men to? Heeh, masalah Cake niki cerdas kok padake bocah to. Lah masalah duit ngono buat rumah sakit kene dong sido nyamper ngono wis dhisik. Mengke anu kersanipun Bapak keluarga besar saking Sukarjo badhe duet. Ya, bar iki ya, Dok. Ya. Duet yang kedua kali nggih, Pak. Nek wingi 50 saiki 100. Sekara bisa gunung desa jadi raja dene ora hilang kode padha lara apa langan putra Indonesia. Kula Iki dereng disawer lho.
Kula dereng yang sang penglaris mau Mbak Fitri saiki Mas Agung. Aku rung entuk Mas. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja adene ora ilang yone padha lara lopo zaman Jepang nate gempar petabrut sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpan amune Sanata Majapahit ana candhi Panataran Blitar nyimpan Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan ana crita jare patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka ana tlatah Blitar lair milih mula ora mokal Blitar dadi kembang lambing ora mokal akeh sing padha nyatakne yen to banyu nuwuhake semangate yen to kene ngurupake patriote dipeni gunung kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar petabrut sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpen amune kang nata Majapahit ana candhi Panataran Blitar nyimpen layune Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan ana crita jare patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nusantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka ana tlatah Blitar lair cilik mula
mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake yen to gen nuwuhake semangate yen to gen nuwuhake patriote luwe becik patenono timbang perpisahan latyakan sulistyono tarik wangi samudono marang kulawarga garwolan praputra liwat cincang ning alismu kuwawa mangladang rasane atiku nadyan wis lingsir yes aku isih mampu ngladeni sliramu mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kaduga hancrimpo jiwa raga kuka kurung kehormatan mantrong rubuh kadya pincung
jebule kisah uripku. Ya Allah. Terus Pak, urip ana kutha gedhe